Iki jenenge napa niki campur sarine niki Mas? Angel budaya. Iya wis. Ayo Yayi. Suwi rapet to ya, Mas. Heeh. Aku ya ora tau mbok jog dagel ning wayangan kok. Gampang biyen iki masuk angin tak pijeti lho Mas. Aduh. Ah. Dicek meteng nom tak pijeti masuk angin. Ayo nih Mas. Tangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku. Suarane kok sinden. Sliramu ra krasa Yo. aku kudu sabar karo sapa. Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi asok kambang anggonku baliai tak entenu wis kaya wingi une ajaran daji Tahun nono windanana tak anteni ning pucuking tresna yo katon sliramu wae rina lan wengi kleru ayo ndi digoleki bagaimana oh iya aku kang setya lan tuhu alah jadi rotok tak entek nganti sak tegamu aku pengen joget ya Mas. alah iki Mas Yuda deh ya aku seneng waroko so atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa yai aku kudu sambat karo sapa tak enteni ning pucuking tresna balong langka bebasane mung katon sliramu wae
setya satuku tak anteni nganti saelengku. Saiki nek nyanyi Mas kudu telung rap ya. Kadang ya pitung rep barang kok ndekok kahanan. Sampai dobol barang ya tahu aku. Hei! Terima kasih Bos Pendit, Soh Ibu. Ayo. Kerja ge. Halo. Kerja enak. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Ayo guys. Tuan Rita muka-muka putri tercapai sokapan agon ku bali iso kumpul kaya tuing undi yo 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 Taunono windonono tak enteni ning pucuk tresno kanjelan tangga bebasane mung katon-katon bokongmu wae. Yo aja lali bawelingku uga mono ring janji